Gorengan Mas, sego Mas. Tumbas, Mbak. Nggih, tumbas. Nggih. Ada apa lagi, Mbak? Iki gorengan, kerupuk, sego, karo jajanan, tape. Apa, Bu? Golek apa kowe? Iki. Gorengan. Ya, Yes. Iki piranan, Mbak? 100. Oh ya. 900-an. Anu ora. Ya. Anu kan ngene iki. Ya, Bu, ngapa? Iki Goreng ae. totale pira iki, Mbak? Kuwi 5.000. Oh ya, santam Mbak iki. Dan karo iki pira totale? 10.000. Ya, Sun. Ya. Dia naik Mbak Rati meteng lho, kowe ngerti ya ora? Hei, ngapain tau? Bapak pengen bakar. Bakul apa, Mbak? Oh, iki bakul sego karo kerupuk tape. Bayang suwen, Mbak, iki. Ya tak jajali sih. Iya. Ya. Lah enak kok ngene kok didoli. Jajal panganan iki lah enak sithik. Sing ini sing ngagel enek komu. Ana apa nek ayo. Lah enak. Enak apa? Wis. Bakul sego enak kok ngene. Kok ki ora ono kuwi. Ora ngono kuwi karo wong tuwa ada sopan sithik. Lah iya dadi kok kaya ngono. Dalang apa sih? Sing salah kono le masak ra enak. Dikandani kok makan ngono. Ya wis, Mbak, ngapunten nek masakane kula mboten enak. Lho, Mbak, wis njuk ngapura kowe saiki. Wis ngono. Ya wis ngapura.